Makanya menurut keyakinan ulama-ulama niku negara ateis itu lebih susah diislamkan dibanding negara yang komunitasnya Yahudi atau Nasrani. Maka ini sudah punya mukadimah. Mau ngatur tingkat kebencian, tingkat hasad, mau ngatur-ngatur itu tok. Dan ateis kan misalnya Nabi Muhammad pun nabi, terus nabi itu apa? Memangnya kenapa kalau nabi kan yo repot. Nah, tapi Nabi Muhammad ngaku nabi di dengar orang Yahudi mesti diperbandingkan. Loh nabi itu dulu trennya orang Palestina, Anda ini orang Mekah kok mengaku nabi misalnya, digugat. Lalu makanya pinter berjanji terus nerangno. Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muthalib bin Hashim saterusé sing nasabe tok Nabi wa Ibrahim. Berarti manggone ning Mekah tapi tetap turunan wong Palestina. Ya mergo digugat. Akhirnya ana penjelasan. Kayak kowe niku kok nyai kenapa wong kan nyari-nyari. Oh, pancen kiai liyane mati kabeh. Ya memang itu satu-satunya cara untuk mengkiaikan. Sekali ono sing urip kan ya ketok mahjub ya. Mana urip suwi-suwi kadang ngrasa dosa. Mahjub kabeh. Tapi aku kan agak gelem pidato nek. Jadi kadzalika kira-kira akhirnya diperbandingkan. Napa? Sebab itu Quran sering ngendikan musaddiqal lima ben. Nganti musaddiq itu ya karena diperbandingkan. Napa? Sing mbok gawa iku apa, terus pola-pola sosiale piye, terus pola-pola nubuwah iku piye. Akhirnya pola nubuwah digawe kok sandi intelijen. Maksudnya itu gak penting. Pola nubuwah itu modelnya gak penting, tapi itu dadi sandi. Misalnya ini contoh paling masyhur. Kan tak kei dhuwit iku ya tak kei wae butuh entuk napa? Entuk. Tapi Nabi ku ora oleh dikei dhuwit istilah sedekah, kudu istilah hadiah. Ya barangnya padha ya dhuwit misalnya. Sehingga ketika Salman Al-Farisi itu nyari Nabi akhir zaman itu kan sampai ketemu sekian pendeta. Dia ini ngetes ning Nabi, Salman itu kan terpelajar sekali, sangat terpelajar. Dia orang Persia. Muhammad, kamu ini orangnya punya tanggungan banyak, punya santri banyak. Kalimatnya jangan gitu pertama. Aku dia kurma, kowe santrimu akeh, kowe luwih butuh sedekah iki dikekno. Tu falam ya Musa syai'an itu megang aja Nabi ndak kersa terus manggil sahabat halumu ila hadatu am serene pangan-pangan cung. Jadi Salman hadihi wahidah ini satu alamat. Setelah 1 minggu, 2 minggu datang lagi bawa kurma. Ya manggilnya si Muhammad. Ya Muhammad hadiyatun. Ini hadiah untuk kamu. Terus Nabi dahar sidik, terus liyane dikene sahabat. Allah iku ngerti nek kowe seneng wedokan, seneng pasangan, yo digawekno bojo. Ora digawekno demenan, digawekno bojo. Ya, digawekno bojo lho. Bojoku ya sing liwat neka, lewat gelem, lewat macam-macam. Beda. Tapi sing butuh bojoku ora kowe tok. Mulane nek kowe bangga mek bojo ya sadar sing butuh pasangan ya anam bareng. Anam manane apa? Sapi wedhus. Lah terus Allah ngatur populasi iku yadruukum fi. Populasine manusa ben alam bergantung sistem perjodohan. Lah terus fihi terus rujuke ning ndi? Imam Suyuti ngerti nek Siti Maksud iku sistem perjodohan. Akhirnya fi dirujukna fil ja'lil mazkur. Dari itu kakuat ya. Penak dipek menangi dhewe. Nek Kiai Jawa terus diarani Kiai Mazkur mergo kakuat. Ngene mazkur, wae mazkur. Iki kok men mazkur. Lah ngerti domir balik ning ke mazkur sing wis disebut. Mosok domir balik memburi kan sing balik sing wis liwat. Oh, no Imam Suyuti. Hiburan, ini mana ini hiburan? Kok repot. Dene pas ngarang kan 40 dina, Mas. 30 juz sekarang 40 dina. Mulane wis repot. Sejak mazkur. Paling percaya. Oh, sampeyan sing ana sing alim sing iso maca kitab. Wis yakin dene suatu saat ana wong alim sing iso maca. Ben terus. Ya, ben terus. Harus maca kuwi terus Imam Suyuti gagal. Rusak kabeh. Fihi fil jalil mazkur. Oh, rujuk ngono. Allah iku ngembangno makhluk, gawe populasine makhluk iku fihi ing dalam sistem perkawinan atau perjodohan. Fil jalil ing dalam mesti perjodohan. Fil jalil ing dalam penciptaan mazkur kan disebut
ayuk sirukum tu sing akeh sapa taala kum ing sira kabeh bisa babi iklan sebab jali perjodohan mau bitawalu di mergo sebab saling lahir no wa dhamiru te dhamiru anasi ke pira-pira manusa wal anam do kandhani ning bab kawin niku anam diatafno ning anasi paham ya eling-eling apa ning bab perjodohan lanang wedok iku anam ku diatafno ning dan orientasimu iku ya sak terus mbok harus satu terus. Padahal itu domir asal-asal kok taklifun niku bitaklif iku kelawan menangno. Maksudnya menangno iku normale an'amu ya dijamakno muannas atau paling gak dijamakno jamak mudzakkar salim. Mergo jamak mudzakkar salim kanggo akil, kanggo napa? Akil. Wis an'amu dilokno iku ben dike gampang cara pengenan taglib itu cara Jawa digawe apa? Gampang ngene kok repot. Taglib itu digawe ana sing menangis digawe gampang. Ala sarana iku kamisli sepadane Allah sapa seun perkara apa wae. Al-kafu te kafu zaitun tambahan ana ukuran satullah taala iku lamis sarana sing madani mujud maring Allah. Wa khali ta Allah ga sami dan sing mijanget imam marang perkara yukalu kang den ucapno apa mah. Terus al-basiru kang mirsani lima marang perkara falu kang den lakoni apa mah. Lahu tetap ketia wa ta'ala maqali fis samawati utai kendaline pira-pira langit ardi. Dadi kiamat kapan ya terserah Allah, Indonesia makmur ya terserah Allah, kowe payu rabi ya terserah Allah, kowe diusir bojo kapan ya terserah Allah, karek ngenteni tanggale, terus kok bojomu tambah mesra ya terserah Allah. Wis tampa wae napa? Tampa wae. Jadi anggur ke jamu terus beranggapnya pelatihan sabar. Anggapnya training pelatihan sabar. Nak mesra terus anggapnya lagi latihan sinetron. Wong cang ini diundang yang ngono ora latihan. Brewok kere terus diundang. Yang. Diundang yang. Anggapnya bojomu lagi meran apa? Brewok itu. Brewok kere. Munik pas ora liyane. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tinggal kula nu sering matur teng pundi-pundi ya, terutama teng kersane pangeran ya. Jadi Quran itu kan turun itu ada muqaddimah, napa? Muqaddimah. Sebab itu lafaz-lafaz sing majmu', ya lafaz-lafaz sing majmu' atau mujmal. Itu punya konstruksinya sendiri karena sebelum itu ada sekian napa? Peristiwa, napa? Ada sekian napa? Peristiwa. Nah, tentu Nabi sebagai Nabi itu oleh orang-orang terpelajar itu diperbandingkan dengan Nabi-Nabi sebelumnya. Ya saya ulang lagi, Nabi sebagai Nabi kan diperbandingkan dengan Nabi-Nabi sebelumnya. Nah Nabi sedurunge itu khasih untuk wahyu, khasih untuk kitab suci. Mulane suci terus ana kata kadzalika, kaya mengkono-mengkono napa? Kaya mengkono-mengkono. Mergo wis turun ana muqaddimah napa? Ana napa? Muqaddimah. Eling-eling. Lah umpama ora ana muqaddimah kan janggal. Wong hal kok ngarep wae. Lan hal kok ngarep. Ijek kawitan surat. Ya cara tek pas-pasan kan ya bingung. Wong sing ra pas-pasan ya bingung. Tak terangno ben kira. Apa ora sing teke ra pas. Luwe parane nek sing teke wae ora pas. Iku malah repot. Ora pas. Pasange salah. Eling-eling. Iku penting mergo nggo ngawal Quran. Nggih ngawal napa? Quran. Jadi termasuk nggo ngawal. Kulo kan sering untuk pertanyaan. Gus katanya Quran itu mubin. Kenapa sih ada lafaz-lafaz yang enggak jelas? Enggak jelas itu di eranya itu jelas karena ada konstruksinya, napa? Ada konstruksinya. Misalnya ngaten nggih sing paling terkenal ning era modern. Ya misalnya Mbah Mono sepuh-sepuh sering ngendikan ngono ya ngono tak bojo ngono. Itu kan kalimat sing ora jelas. Ngono ya ngono. Tapi siapapun yang ngerti di komunitas itu, di era itu ngerti. Dablek ya dablek, tapi aja nganti terus ra tobat. Proposal ya proposal, tapi ya dikira-kira. Lah ya sesuai kontak ya, seneng babon ya seneng babon, tapi ya dikira-kira. Sing gelem
kira-kira ya ora melahirkan prahara baru. Sing gelem ya. Yo apa gelem dirapi kudu bodoni pokoke sing ora nglairno prahara. Ya iku sesuai hukumnya Islam. Baru sesuai hukumnya Islam raimu ora sesuai. Akhirnya mundur oh. Mundur. Iku jenenge yo ngono. Tapi aja ngono. Prahara. Jadi dikira-kira. Lah Quran juga akeh lafaz-lafaz seperti itu, lafaz mujmal yang kita tidak pernah tahu maknanya, tapi di eranya itu paham. Ya mau kadzalika koyo mengkono apa? Mengkono sing ndi? Mulane ngaji to aku ben to. Waras. Iya. Kiai ku sowan-sowanan ngaji. Nah, iki sowan-sowanan terus takok jam pinten. Sehat sedang. Lah nganti sok keluyuran rene ya mergo sehat. Takokno. Ngaji to wong Islam iku hubungane kiai iku ngaji. Dasane menit wae. Sowan. Iya, sowan iki gini enggak ya buka. Sing sowan ora gelem ya. Agama sing tutup ya. Ngidul ana munib sing tutup iku agama. Ya koyo mengkono-mengkono. Jadi konstruksi itu ada. Dan Nabi itu tidak boleh kecuali ada mukaddimah. Mulane Nabi dadi nabi pertama sing roh kudu agama liya, rupane roh ibu khaira nastura. Mergo butuh napa? Mukaddimah napa butuh napa? Mukaddimah. Wong nabi kok ora ana mukaddimah kan gak dadi bahan diskusi. Ujug-ujug terus ngaku nabi. Terus wong takok nabi itu apa kan yo repot. Makanya menurut keyakinan ulama-ulama niku negara ateis itu lebih susah diislamkan dibanding negara yang komunitasnya Yahudi atau Nasrani. Maka ini sudah punya mukaddimah. Mau ngatur tingkat kebencian, tingkat hasud, mau ngatur-ngatur itu tok. Dan ateis kan misalnya Nabi Muhammad pun nabi, terus nabi itu apa? Memangnya kenapa kalau nabi kan yo repot. Nah, tapi Nabi Muhammad ngaku nabi di dengar orang Yahudi mesti diperbandingkan. Loh nabi itu dulu trennya orang Palestina, Anda ini orang Mekah kok mengaku nabi misalnya, digugat. Lalu makanya pinter berjanji terus nerangno. Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muthalib bin Hashim saterusé sing nasabe tok Nabi wa Ibrahim. Berarti manggone ning Mekah tapi tetap turunan wong Palestina. Ya mergo digugat. Akhirnya ana penjelasan. Kayak kowe niku kok nyai kenapa? Wong kan nyari-nyari. Oh, pancen kiai liyane mati kabeh. Ya memang itu satu-satunya cara untuk mengkiaikan. Sekali ono sing urip kan ya ketok mahjube. Mana aku urip suwe-suwe kadang ngrasa dosa. Mahjub kabeh. Tapi aku kan gak gelem pidato nek. Jadi kadzalika kira-kira akhirnya diperbandingkan. Napa? Sebab itu Quran sering ngendikan musaddiqal lima ben. Nganti musaddiq itu ya karena diperbandingkan. Napa? Sing mbok gawa iku apa, terus pola-pola sosiale piye, terus pola-pola nubuwah iku piye. Akhirnya pola nubuwah digawe kok sandi intelijen. Maksudnya itu gak penting. Pola nubuwah itu modelnya gak penting, tapi itu dadi sandi. Misalnya ini contoh paling masyhur. Kan tak kei dhuwit iku yo tak kei wae butuh entuk napa? Entuk. Tapi Nabi ku ora oleh dikei dhuwit istilah sedekah, kudu istilah hadiah. Ya barangnya padha ya dhuwit misalnya. Sehingga ketika Salman Al-Farisi itu nyari Nabi akhir zaman itu kan sampai ketemu sekian pendeta. Dia ini ngetes yang Nabi, Salman itu kan terpelajar sekali, sangat terpelajar. Dia orang Persia. Muhammad, kamu ini orangnya punya tanggungan banyak, punya santri banyak. Kalimatnya jangan gitu pertama. Aku dia kurma, kowe santrimu akeh, kowe luwih butuh sedekah iki dikekno. Tu falam ya Musa syai'an itu megang aja Nabi tidak kersa terus manggil sahabat halmu ila hadatu am serene pangan-pangan cum. Jadi Salman hadihi wahidah ini satu alamat. Setelah itu setelah 1 minggu 2 minggu datang lagi bawa kurma. Ya manggilnya si Muhammad. Ya Muhammad hadiyatun. Ini hadiah untuk kamu. Terus Nabi dahar sidik, terus liyane dikene sahabat. Ora disimpen. Ya ceritanya ra niat nyindir. Tersinggungan sing biasa. Saya maksudnya. Ya rasa sensitif kok wedok kowe. Simpen. Simpen ae. Lah kok simpen Nabi ora? Lah aku ora Nabi.
Sing wajib bener ora. Nabi, aku ora nabi. Nah, akhirnya terus hadihi iki lho. Nah, itu kan lucu kan, alamatnya kok ngono tok. Gak kerso betul. Tapi bagi pelakunya sandi itu penting. Kayak justru di mana-mana sandi itu ya ra ketara napa. Ya biasa wae keseharian. Ora terus bolan pecah. Apa itu mukjizat tidak sandi namanya napa? Karena terlalu kelihatan. Lho Khadijah kan ngaji kitab sama wis pinter pol Khadijah ngaji kitab. Niku ngongkon Maisarah, saya Muhammad itu teliti, Nabi tenan ta ora. Padahal dekne karo ngongkon Maisarah jeneng lanang napa? Engko nang kowe juga pengawal wedok. Mergo Nabi dikawal apa? Maisarah jeneng lanang, ngawur iku. Nang kowe di pengawal wedok alasane Nabi dikawal apa? Maisarah jeneng lanang. Oh, sapa? Oh, Islam swasta ribet to. Nggih, ning Jawa digo wedok. Digo wedok. Arab iku jeneng tak iku Hamzah, Tolha, Maisarah, Hudzaifah, Usama. Lah aku kiai. Aku tangi turu terus nyontokno puluhan. Kowe mikir ambek aku tangi turu gampang. Jeneng lanang sing nganggo apa? Tak. Walhasil itu diteliti. Walhasil suatu saat Nabi itu memaklumatkan diri ketemu Jibril. Khadijah ya lucu. Ini percaya Nabi Muhammad Nabi beliau kan punya referensi diceritani Maisarah ini itu ya dianggap referensi apa? Bareng suatu saat Nabi jadi Nabi tenan. Pas itu kan belum, pas nikah kan belum kan 25 kan. Masih 15 tahun ke depan, 15 tahun ke depan. Bareng Nabi ditakoki lucu. Sekamane ya Zauji kalau nanti ada sohibukum nanti ini Jibril sohibukum datang kamu bilang ke saya. Ya pas santai-santai kalian Khadijah. Iki Jibril teko. Ya nak sedija mandok-mandok. Aku masyhur terus fatahas sarat an khimariha. Ya jilbabe rada dibuka, sebab piye ceritane. Ono piye sing rada ngawur, itu rada semua. Masih dibuka apane sok ono sing dibuka. Terus takoki ya. Ijek kancamu mlayu. Terus absyir kowe sing seneng kowe sing teko ning kowe malaikat tenan ora setan. Kok setan tambah delok. Artinya sandi ku ya lucu, maksudnya ya halal keseharian, apa? Halal apa? Tapi ku sing roh penginjil zaman dhisik, napa? Aja dene istilah ya ngono wa kana imro'an tanassara fil jahiliyah wa yaktubu minal injil masyaallah ayaktub. Iku statusé Waraqah bin Naufal. Khadijah juga sama, beliau juga penginjil. Semua orang di sekeliling Nabi itu belajar Injil semua, menginjil di sini. Mulane ketika ana Nabi karek dicocok-cocok. Klarifikasi. Kayak aku ini kan ya sinau hafid sing bener ngene. Terus ora ngene-ngene iki kan kaget kan. Loh, ono. Ya kan kabeh wong alim kan ngocokno. Wong alim iku ngene-ngene, ikhlas, gak golek obat. Terus senengane mulang ra sowanan kan ngerti. Ujuk-ujuk ana wong luwih seneng sowanan timbang mulang lho iki piye. Kan kaget. Cara antar wong alim kan nak mulang ngantuk, nak sowanan kok semangat iki jenis apa? Varian baru apa kan? Karena ana definisine kan. Ciri utama wong alim senenge mulang. Lha iki ora nak mulang ngantuk, nak sowanan kok semangat. Oleh nyeluk ji fase ra karuan. Misale kira dikir misale sing fakta to iki. Hafid ya padha Mas, hafid dhisik iku yo seneng jenenge mulang ali bak tak iso. Lha iki ana hafid mulang ambek orderan kok milih. Jenisnya apa? Misale kan. Ya padha ngaji. Umumnya ngaji ya fokus ngaji. Orang tua. Ngaji kok dolanan, terus niat hiburan ini model apa? Ya, Nabi itu juga dibaca orang-orang yang baca Taurat dan Injil. Sebab itu sekali mereka iman ya disebut alladzina atainahumul kitab ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Mereka yang ngerti kitab Yahudi Nasrani yang orisinil dan mereka tidak ingin bohong, itu kenal sekali sama figur yang bernama Muhammad kama ya'rifuna abna'ahum. Ya mereka baca. Kayak aku ngerti lah kok. Wong alim sing ikhlas, sing ya ngerti kan ada definisinya. Kenapa? Ada definisinya untuk sandi ini.
itu mengerti gue ngerasa no. Naruh kitab iku ijo, naruh duit biasa. Aja diwale. Walean. Ya ora niat nyindir cerita. Namun ana sing tobat no. Kan lumayan no. Lumayan. Di saya jadi Imam Malik ono wong sowan mesti takok ya ape ngaji apa. Sampai ngaji masyhur kan Imam Malik masuk kamar mandi terus semua fisiknya ditata nganggo wangi terus sowan ditakoki kenapa Anda seribet itu ujilu hadis Rasul aku mulyano hadis Kanjeng wah asik sekali ngaji sowan nang sowan tinggal ngantuk ora penting Orang mulia. ya yo orang sing sowan sing penting kan sing seneng ngaji ya ribet ngapain ngaji yene dienteng-enteng go ngalor ditentokno tanggale jan ya gue pengen ngaji kok ngatur masalah cukuman kayak ngono aku kualat dunia akhirat abe aku lho mbak kiai lan mboten abe aku ngono Amin. gue dipikir ngaji ya ngaji wae wong teko karek teko ngrungokno ibu paham yo oleh teko karek teko ibu paham yo oleh Penting gak tuang dulu. yang penting gak sowan ya ibu paham ya apa oleh Iya, gue kelas Jibrok go sawi ya oleh ya makame Jibrok go sawi ya oleh mantuk-mantuk ya oleh penting aja sowan nah semua ngaji ya seneng ngaji nah itu kadalika iki sing nerang napa lha ngarep penting pol ngarep ujug mislah dalika koyo kono kok ning ngarep mengkono apa ya karena tadi semua Quran turun ono muqaddimah. Nah muqaddimah ini sing meliputi nubuwah. Mulane Nabi sedurunge diangkat dadi nabi itu wis dadi gunjingan. Lahirnya wis dadi gunjingan. Iki tempat iki ora tau kering kok dadi kering. Disebut wa napa sawah. Iki tempat iki ora tau hancur kok dadi hancur. Terus dari perdukunan biasanya ono akses langit terus saiki ora ono akses. Itu mulai lahir wis dadi gunjingan. Gunjingan sak bumi sak langit. Malah hidup kan biasa. Lahir wong tuamu sumpah mergo ada anak. Paham ya, mbokmu tambah ngomel-ngomel. Kere dua anak. Tadi lahir wis nggawa musibah no. musibah. Napa? Lho ngono men tiba-tiba gemblok. Melarat ngobatno. Diken. Sitar. Lah iku mulai susah wis, mulai lahir wis. Iku kowe. Ben ngerti ujug-ujuge kadalika. Napa? Kadalika. Mane wong tambah tuwa tambah alim itu. Kulo nuriyen ya alim, tapi ya alim saiki tambah tua tambah alim. Mbok nak kowe ora roh. Biasane nak wong omah-omah tambah tua tambah goblok dihantam ekonomi. Error Mas, error. Kulo sering ketemu kancaku sing alumni, tak jak omongan ora sambung. Kowe saiki ora cerdas, wis dihantam ekonomi. Ya, tapi ekonomi pras lho, no. Guling ya rata-rata. Guling. Rambutnya brodol. Rambutnya brodol. Pelo kabeh. Kotak. Nah, normale wong alim tambah tua tambah alim. Ya normale ngono kan mergo ana tajribah kan di pengalaman urip. Kaya aku dhisik kan ro nak kaya ngaji ku niate macam-macam ono sing saiki ro tenan. Wis dadi kiai ro tenan. Ya isih yo mau teori tok saiki ro tenan. Nah ngaji ana sing goblok ana sing pinter. Saiki ro tenan. Nah jumlah sing pertama luwih akeh ro tenan. Ya roh ya kadalika kaya mengkono-mengkono. Mengkono-mengkono iku nunjukno sistem sosial sing mengawali atau sing dadi mukadimah para nabi. Karena setiap nabi pasti diperbandingkan. Mane termasuk pintere berjanji, pintere tiba, iku sing diadekno mukjizat awal iku nasab. Wa ba'du fa'aqul wa Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muthalib bin Hashim sak terus. Terus Hashim di mbah lambung cara Jawa ya sembah jenenge Abdul Syamsin Nova. Paham ya? Cara Jawa ya mbah, tapi sing mbah kandung sinten Hashim. Kenapa itu penting? Karena pertama yang disoal itu nasab. Sampai wong Yahudi, wong Nabi kok manggon Mekah. Unggone Nabi ku Syam napa? Syam kawasan Palestina, Israel, Syam, Lebanon, wae kawasan-kawasan. Akhirnya kudu diterang. Ya manggone ning Mekah, tapi mbah-mbah iku Palestina, Syam.
Ijek ra ngandel. Buktine apa nek Ibrahim tahu pindah rene? Tahu merantau rene iku buktine. Lah mulane terus ditetepno pangeran fi ayatum bayyinatum maqam Ibrahim. Iki lho. Kabeh dhisik wis sepakat iki ku maqam Ibrahim. Maksudnya maqam delecak kakine Ibrahim. Oh, nek Ibrahim tahu ning Mekah. Anak tahu ning Mekah berarti potensine iku dia turunan temudi Mekah. Tapi kan iso wae dolan tapi ora ninggal turunan. Terus diterangno, ini askantu min dzurriyyati biwadin. Yo ora pancen ana sing didakokke. Kowe maca Quran minimal kaya aku. Kudong tenan duduk perkarane. Kok napa ana ini askantu kenapa? Quran war. Pasti salami semula. Terus nak desa gak prospek nak belah. Kok iso dihitung-hitungan ngono. Ku sanate kon. Ya maksudnya nak dilakoni rasa dadi cita. Wis dilakoni jan rezeki ditampa. Nah akeh alhamdulillah nek ora ya gremeng. Ojo naudzubillah. Ojo muni naudzubillah ora payu tenan. Jadi akhirnya diterangno Mas, ini askantu. Berarti apa? Ada zuriya yang ditinggalkan di situ. Napa? Ditinggalkan di situ. Nah, terus akhirnya diketahui Ibrahim dan Ismail. Ismail ketemu suku Jurhum ngene-ngene terus nikah, terus ngene walhasil. Akhirnya tong Yahudi ku ngeh, nak ngono Muhammad itu dulurku. Padha-padha min dzurriyyati Ibrahim. Terus sing iman nggih kuwata. Mulane iman tiyang Yahudi itu kebanggaan Quran. Iman tiyang Yahudi itu kebanggaan Quran. Qul kafa billahi baini wa bainakum. Terus dibuatnya sing ngene lho Mas. Qul billahi syaitan wa man indahu ilmul kitab. Saksiku mau telu, siji Allah, siji Rasul, nomor 3 wa man indahu ilmul kitab. Iku Abdul bin Salam mergo tiyang Yahudi, mantan tiyang Yahudi. Mergo kesaksiane wong terpelajar ini gak wong gurdagu. Kenapa milih sawi? Ya ora. Ora ora ya alasane ora. Kadang ya ning toko anane iku. Lho aku milih sawi, nek milih sawi iku Imam Sawi bangga. Mergo aku ya roh tafsir Tobari, Qutubi roh akeh. Lho kok milih? Berarti dianggap pinter. Paham ya? Nah iki kan gak milih. Godhong. Kadang sing dikeki wong bar kaji. Wong seneng kitab gak modal Mas, titip. Mergo dhek kaji terus seneng dekne terus titip jitu kok ono iki. Seneng kok ora modal. Cara aku gak masuk. Saudara gelem modal. Ya eling-eling ya. Dadi kabeh ono mukadimah. Lan disebut fihi ayatum bainatum maqam itu. Akhirnya dicek ternyata wong sepakat nek iku jenenge maqam Ibrahim. Penting wis sepakat. Mulane kula ana versi aneh-aneh nyon sewu tambah ngurangi hormat. Iku kula ora setuju. Misale versi sunan-sunan. Kabeh wong darani misale Sunan A di tempat ini. Kowe kudu anut ijma. Gak mungkin jilan anjilin niku bodoni. Misalnya kabudute wali besar apa wali sapa sing nyeksani pemakaman kan ribuan, no? Ribuan kok ngajak anake jumlahe ribuan, kok ngajak putune jumlahe. Terus kowe otak-atik kemungkinan riwayatul ahad, no? Riwayatul ahad. Ora pase ku ning kene. Lha opo urip niku iku? Dong. Lah zaman wong kafir ku jek kafir, darani iki ya makam Ibrahim zaman isih kafir. Zaman nurung roh wong sing jenenge Nabi Muhammad, darani ku ya makam. Lha iku pentinge wong akeh. Aku yo krungu versi-versi sing sak makam Sunan iki pas ku ning kene. Aneh. Kok bisi atau Lah iya kan saiki mikir. Wong saya Gus Safi Ki Mansur mati niku mesti wong akeh sing minimal zaman wali itu minimal berbang mali zaman era sunan-sunan minimal umur 1000 juga ribuan lah. Terus bariku pesen dengan anaknya ya setijak ning kono putune terus sampai ila yaumina hadza. Lah ya nek kowe takok aku misalnya lha makam Ibrahim buktine apa nek iku otentik makam Ibrahim gampang kan zaman wong kafir-kafir wae darani iku makam dan itu mulane disebut riwayat jilin anjilin kabiron an kabirin itu disebut mutawatir. Napa disebut iku la yumkin tawatuhum alal kisbi atau alal kadhib. Gak mungkin mereka gawe konsensus kepengin bodoh. Mosok koordinasi bodoh ini saiki sampai dhuwit. Kan gak iso koordinasi orang masa lalu kan. Iku iso ngrekayasa saiki tapi kan gak iso ngrekayasa orang dulu. Lan cara kula makam wali songo ya sanut konsensus wae.
Wis ora usah aneh-aneh. Lah soal kowe misalnya ngrasa wali, tapi aku muka syafah go sering. Misalnya. Ya tak takone ku jin sapa sing gawe goro-goro ambek kowe iku jin sapa. Kelakon. Dong ya. Jadi ben gampang lah. Soal ono versi-versi, sanggep iku versi tambah ngurangi tapi kita tetap ngikuti sing konsensus. Napa? Konsensus. Mergo sing ono jaminan la tastabu ummati ala dolala. Gak mungkin konsensus. Ya kok ngene iki lawong ya konsensus. Sing ngaji jalan tenan misale ki enom ya aku. Ya iso wae di versi saged ae mundhik. Ya lakon-lakoni dhewe. Bangsa satu lakon. Lakon-lakoni dhewe. Paham ya? Lah nek wong akeh ini kan mosok sak menaki bodoni kabeh. Dong ya. Nah, jadi gue ngerti kena apa kok kita percaya itu makom napa? Ibrahim wong zaman wong kafir wae percaya. Nah iku Ka'bah iki makom. Buktine wong kafir percaya ngene. Lan jegeman ke nyalano pangeran. Berhala iku salah, sekarang berhala ora salah. Tapi kowe aja nyalano pangeran kok tau ono peristiwa berhala pinggire Ka'bah iku aja nyalano pangeran. Justru itu bukti nak Ka'bah itu orisinil. Wong kafir udah kok pangeran, ben pangeran untuk barokah. Ya lucu. Wong pangeran kok butuh barokah. Ya lucu asline. Ben pangeran iki untuk barokah tidak kok pinggire Ka'bah. Ya rada aneh tapi. Tapi itu tetap penting. Pentingnya itu berarti nak iku Ka'bah, iku mujmal. Wong kafir wae ikrar nek iku Ka'bah. Buktine iku nak nyowakno yo kafir. Bedhe kan lucu. Paham ya? Lah kok mau yo bro iku salah. Tapi ki aja nyalano pangeran kok tau gawe peristiwa iku. Dong. Paham. Jadi ono bro niku iku salah. Tapi aja tau nyalano pangeran. Kenapa pernah bikin peristiwa itu? Iku penting mergo beda di ijma' nak. Ka'bah yo ning kene iku hatta indal kufar apa hatta indal kufar. Lan kula tambah tua aku tambah pinter. Maksudnya nak sampean goblok saiki nak menawa ben tuane iki. Dadi ora harapan apa? Harapan. Dene tua tambah goblok ya alhamdulillah. Ya jan alhamdulillah tetep lillah kan piye menah ora alhamdulillah. Kowe goblok ya alhamdulillah, pinter ya. Alhamdulillah. Mosok alhamdulillah zaidin. Nah, ana kok protes. Goblok alhamdulillah, alhamdulillah wis apa ora apa. Alhamdulillah. Ya jadi pangeran iki. Lah lucune terus wong Mekah ya padha. Mereka itu bangga nak. Jadi anggap turunan Nabi Ibrahim. Penduduk Mekah itu disebut dzurriyyatu Ibrahim, disebut ahluwah. Zaman kafir, napa? Zaman kafir predikate ahluwah mergo jaruwah nanggani Ka'bah. Ya akhirnya tidak ada keraguan sama sekali nak titik sing dimaksud Allah Ka'bah yaitu. Padahal di tempatnya kan buatan meyakinkan. Suatu tumpuan, seram itu lah cara posisi di sini kan, saiki kan keren no, tiga hotel jago, sengambung bayar, macam-macam lah kan keren no, ono askar kan, ketara nak ikut apa di sini orang, terus waktu tumpuan terus, iya, nggak tahu kena banjir barang, semuanya ribet tuh, kalau tadi gue diganti terus, ya itu pentingnya ngaji ilmu usul fikih. Nanti kalau suwon sing seneng tafsir itu ya ngelotok usul fikih karena konstruksi usul fikih itu yang bisa mengawal kowe dadi. Ngopo ahli tafsir mau sinau sawita ora iso. Kudu ahli usul fikih sing ilmune ruwet ya. Sing ilmune ruwet. Zikrus sa iku nafsun li ghairihi au mujarradu zikri. Wis ngono gitu. Jadi zikrus sa iku niate nafsun li ghairihi apa elingem iku perkara sa. Apa yang mau kepengen ngomong ah, ngurus geger kan? Lah anak niate nafsu diwirihi ku nglahirno mafhum mukhalafah. Nah ora ya ora. Lagi maca raine tok susah. Al mantuq wal mafhum. Al mantuq madalla alaihi lafzi madalla alafzu fi mahallin nutqi. Wal mafhum iku ora fi mahallin nutqi. Mahal kok mahallun nutqi. Ya misalnya ini contohnya ya. Aku misalnya di acara terus aku ngomong ini Ja'azidun, saya itu teko. Iso wae ngomong Ja'azidun kok ilingku iku Zaid. Kok Zaid wong unik lah. Ndi kritik wis lucu. Sing aku eling terus muni Ja'azidun. Nak niate mergo eling gak nafekno ra iki Mansur Gus Hafiz. Paham ya? Tapi nak niate Ja'azidun nafekno liyane ora teko. Lha iku di mafhum mukhalafah. Misalnya terus kowe muni Gus Pak ngendikan Ja'azidun, berarti sing liyane Zaid ora teko.
Iku penting usul fikih. Lah anak nyebuti zaidun mergo sing eling utawa sing sering, iku gak ada akibat mafhum mukhalafah. Kaya ayat waroba ibukumul lati fi hujurikum wong ora oleh nikahi anak tiri sing serumah. Mergo umume anak tiri iku katut mboke. Tapi tidak melahirkan hukum aras rumah piye? Ya tetep haram bocah kok. Mergo nyebute fi hujurikum iku lil ghalib apa? Dong. Lah kowe ora kepengin ahli usul fikih, nak penyanyi aku, ya ben ahli tafsir. Kowe kudu utekem iku maju usul fikih. Nak nyanyi aku tok wis sinau sofi gak ngangkat. Mboten ngangkat. Cuk waduh cuk. Mboten iki buat kompetisi napa? Wa fi dzalika falyatana fasil. Wis sinau usul fikih. Ya minimal lu bulu usul jamul jame terus. Wis kok sing usul fikih, kok itulah kam. Terus selamaku mau timbang Gus. Maksudnya judulnya kitab sambil ora usah isine judulnya kitab. Jadi usul fikih iku sing mengawal teori-teori sing disebut ning Quran ning hadis. Karena itu yang perangkat muqaddimah, perangkat muqaddimah. Ya misalnya orang zikrul ba'di wa iradatil qul. Misalnya wa antas ma'u bainal ukhtain. Ukhtain itu disebut mergo umume wong, misalnya Rabi Bakyune kadang getun. Mergo roh adike luwih ayu. Rabi adike ya kadang getun jebule ayu. Dadi sing potensi kepikiran iku antas ma'u bainal ukhtain. Nah, sok benal mar'ati wajaddati ya lho wae ra wis umur 70. Kan ya ora kepikiran kowe ngrabi cah wedok plus error. Tapi tetep ae wa antas mau benal ukhtain min itlaqil ba'di wa iradatil qul. Sing haram ora mung benal ukhtain. Kowe ngrabi sri plus budine ya ora oleh, plus bulike ya ora oleh. Terus bae ora usah ora oleh ya. Mau ya bae. Dong. Lah akhire wafat ukhtain ini disebut karena apa? Ini disebut karena golipe lanangan kaya kowe iku sering kepikiran rabi adik getun. Mergo ayu. Bae. Rabi bae getun kok ora sabar sithik cah adik. Lanangan kelakuan ngene akeh gak? Akeh gak? Blandra. Nggih. Wali murid walian akeh, Mas. Pas lamaran ngejokno adike, pas akad. Nggih, Mbak Yune. Akeh gak sing kebodoh lho. Nggih, lamaran ngejokno adike, pas akad. Baik. Wah, lah iku ngono kan ruwet to. Dadi sing potensi iku benal. Mbak Yune. Dong ya. Lah nek misale kowe terus goblok ora usul fikih, sing haram bena ukhtan, ora ukhtan yo halal. Oh, goblok yakin. Banget geblek iki. Dong ya. Dadi kan nek penyanyi aku aja sinau sawi tok. Sinau apa? Lanya. Oh, luwanya. Nglothok lah sono. 7 tahun, Gus. Nganti-mati ngono. Saingannya berat kok. Mati uripnya. Ben pitu. Ben ge ngerti ya, mesti ngaji tafsir yo ana perangkat usul fikih, kaidah fikih. Sekarang anak usara wis karuan bahasa Arab no. Sing wis kliwat lah. Jebule rofa nasab ora iso. Mestine rofa waca juar. Aduh rusak no. Kok mukadimah wis gak menarik no. Gak level ya wis gak menarik. Stadokno santai-santai ra jelas wis ngatasi. Ya wis ra saiki kadalika. Kaya mengkono-mengkono. Nah, kaya mengkono-mengkono iku di erane iku jelas. Murung-murung kok misla dalikal ika yuhi ilaika. Gak digenti maksudi. Barang ilal ladhi makoblik digenti wa auha. Ono nek maksud mergo wong koblika kok yuhi fi'il mudhari. Nak koblika yo auha. Iya maksudi. Padahal sampean ra iskal tuh. Jadi maksudnya itu cara cek suka getun aku neraka. Jumlah sing ngaji ora terbersit kan? Foto. Aduh. Allah iku Al-Aziz Al-Hakim. Lahu tetep kagungane apa maute apa fis samawati ing dalem pira-pira langit wa malan apa fil ardi. Ya kira ya dadi kenapa berjanji
tiba kitab-kitab madaih cerita wa ba'du faqul wa Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muthalib itu penting untuk perlawanan terhadap zaman itu sing disoal wong Yahudi asal usul Kanjeng Nabi. Mergo trene Nabi sangka napa Syam. Terus diterang. Gene Nabi itu senajan to saiki wong Mekah tapi gene gen Syam. Terus nganti Nabi Ibrahim. Napa Nabi? Mulane Quran sering nyebut Nabi dengan identitas itu millata abikum Ibrahim. Akhirnya Yahudi banyak sing taslim, akhirnya akeh sing Islam. Sing jenis rahasud, jenis sing ora bahyam benahum iku terus do apa? Islam. Lah Islam Yahudi iki dadi kebanggaane pangeran. Sampai disebut waman indahu ilmul Muhammad sing dadi seksimu wis cukup Allah lan wong sangka ahli kitab. Mergo kesaksiannya berdasar empirik, berdasar referensi, berdasar kajian. Sementara sing kafir berdasar drengki. Lha wong drengki kok dimusuhno kajian ilmiah ngono. Maksudnya kan ora level apa? Ora level. Dong ya, wong drengki kan gak butuh modal kan. Mau butuh ra ikhlas kok. Nah ilmiah kan iya cangkem to, drengki cangkem. Misalnya kan berdasar ilmiah. Kayak misalnya Gus Afif di bucu wae. Nah, berdasar ilmiah kan diteliti. Kok iso gelem sebab apa? Apa mahabbah sing kuat? Apa bocah iki sing masalah? Iku ilmiah. Nah, dergi kan enggak. Pokoke dergi ae, mau langsung tak wis gak dergi. Ora iso, ora wae. Tapi nah ilmiah kan dikaji. Apa cah iki ku rondo? Apa pinter ngrayune? Apa ngentekno tegal? Nggo proses kan relevan. Iya, apa ngentekno dukun kan terus diteliti. Napa kan? Lah iku ilmiah napa? Ilmiah. Teragem. Lah wong sing iman mbek Nabi mesti wong sing berdasar ilmiah diteliti. Tenan gak Muhammad ku Nabi asal usul nasabe piye diteliti bener. Sandi-sandi kenabian yo bener. Wah, bener. Itu disebut kesaksiannya waman indahu ilmul kitab. Sementara sing ra cocok mau berdasar khas pokoke ora. Nah, kan ora level. Pokoke. Toh, kowe ilmiah ta drengki? Ya kadang iki. Nah, kali-kali kok Ibnu Soya. Saya itu dicakap ya bener, tidak batil ya. Bener. Wa malan apa fil ardi kang dalem bumi milkan apane kepemilikane wa khalqan lan penciptaane wa abidan lan keperbudaane. Jadi liyane Allah iku wis kabeh wae Allah, kabeh iku budake Allah, kabeh ciptaane Allah. Wa wa ta'ala al-aliyyu dat sing agung, ala khalqi ngatasé makhluk Allah, al-azim sing kang agung to besar al-kabir. Ya besar iku maknane ora tersentuh, ora terkalahkan. Ya besar iku apa wae terkait wae Allah. Takadu samawatu. Kira kita takadu nih. Kita iklan tak wal ya ilan ya kadu. Nak sing ya kadu berarti karena samawatu tidak muannas hakiki. Mulane angsal teng fiile tetep mudzakkar. Ndang ngono buar. Gak ndang ngono iku rodok teror. Tak niatin nek ben wong-wong ora saenak nafsi iku ora ora iso. Apa meneh usul fikih. Koyo-koyo ahli tafsir. Iki karepku. Ih makhluk gaib you know. Aneh no cara kene sing nekuni tafsir wong aneh. Lah sing lawan ra usah aku ya sing ngene iki. Cukup ya? Cukup. Ngatasi. Enggak kepel nih. Iwal tangan. Ya tafattarna, yan fatirna. Wong suci ana jeneng harokate iku berdasar pilihane dene. Lan jalan. Dadi harokate sing resmi ku yan fatirna. Padahal kira kita niku ya tafattarna. Binun iklan. Enggak ada binun maksudnya iku macane yan fatirna, Mas. Ora non ning ya iku mboten apa? Yan fatirna. Wis ana sing tau sinau wae. Kok nang nune fae bukdino. Ya tafator, nah kalau siapa yang fatigo nang faid mungkin dia benar, totoit mungkin tua, ya rusak no. Wa fi qira'atin bidai klantah wa tasdil. Lah kira gitu, ya tafator, nah kan ta, maksudnya ya ta baria itu ta. Tasdid to, kok nak tasdid kena Islam swasta ini repot. Islam legalitasnya luruh, legalitas negara, legalitas swasta itu sekseni wong akeh. Min fawqihna saing dhuwure samawat. Etan sakku tegese meh
jebol apa kul wahidatin. Insyikaku jebol to pecah apa kul wahidatin saben-saben suci faqal lati saudure langit taliha kan nyandingi apa latiha ing sama. Mergo min agamatillah saking agunge Allah. Jadi rumang samu dadi malaikat langit kowe enak ra enak. Saking parake pangeran iku grogine masyaallah. Sementara kene bumi mergo adoh roka. Saya naik itu. Jadi tetap beda. Justru malaikat sing ring satu iku tegang. Nah, meskipun kita yakin ijma Allah la yakhlu fi makanin, tapi tetap bayangane ulama ning gone rasa, mulane disebut khoyali ning gone rasa ya dibayangno ana parek ana adat. Meskipun itu nisbatnya ke kita, bukan ke Allah. Kalau Allah itu la yakhlu fi makanin. Ya tentu malaikat sering satu ya renger. Itu langit iku ya Mas ya. Langit sing ning ngisor ya mek sing dhuwur kuat sing ning ngisor. Mergo sing ning ngisor ora pati wedi nemen-nemen dadi tenang. Kira-kira ngono lho. Lho ki karo aku sing sinau aku kok. Mulane sing paling nemen sing minfau kina. Mergo luwih grogi ya. Dadi koyo cah dalem sing pinggire Mbah Mun wek pol guri, sing pol guri sorokokan. Iso weanan barang jogo dalem tapi iso weanan sing pinggire pas sing paham. Ayo mulane min fauqina justru langit sing ring satu iki sing ribet apa? Kudu pecah wae perkarane saking gak kuat. Gure tenang. Langit bumi tenang. Roh kowe pas lo dangdut macam-macam malah lagi terbuat pas tenang kan mongkon wis sing didelok langit wong isor kan malah kelakuan ngene-ngene jebule ning donya ngono dangdut jebule ning donya ribet kan akhirnya tersiksa kan kok ngono tok aja wiridan terus kok wiridan ana istigo sabaran terus langsung pol dhuwur Mas kan gak ro donya raro-ronggon wisata, raro-ronggon kotor, roh itu mau pengira. Itu jenis takadus sama waktu. Ya tafatturna min fauqihinna. Jadi justru sing masalah itu sing ring satu. Langit sing isor mati musuh. Pol. Ya mereka rapati bersinggungan langsung no. Iku hebat iku. Nggak sekarang aram mikir rokono. Lho aku iso ora perkara maca kitab, Kang. Ya pancen diparingi iso mek pangeran. Kok pantese iso pancen. Pangeran yo milih kan sing pantes iso sapa. Maksudnya sing pantes iso sing khidmah wis suwi. Orientasine ngaji Isra kepikiran. Dunya kula mboten kepikiran. Kowe kepikiran tok urip kon kok dadi ahli Quran piye. Mu mek ngaji kok milih. Kok ana hitungane. Allah karim. Enak rumah kome jepekso lho. Ben kere ta ya. Maksudnya cerita kowe ora kira satu sini. Cerita kowe lah ora mbakas wong liya sing kowe. Kowe nek rumah kome aja. Terima kasih. Wal malaikat te para malaikat yusabbihuna wa tasbihu malaikat bihamdi rabbihim kan mujine pangerane para malaikat. Ya mergo roe pangerane kegiatane akhire maca napa tas. Sementara wong ning bumi wis ado, kegiatane macam-macam. Ngado napa? Mulabisina tegese nglakoni kabeh, pakaian kabeh maneh apa? Berpakaian mulabis ya nganggoni kabeh ya. Napa ki maturane menganggoni kabeh alhamdulillah maring muji Allah. Lah malaikat sing ning langit itu kan ngerti Allah iku parek ana neraka ana swarga kok ning bumi wong do pola. Ana sing dandutan, ana sing gosip, ana sing hasud terlembagakan. Hasud udah grup. Dadi makel wong ora rego nek rong di-share, Mas. Wong hasud kok ajak. Amit tenan. Lah akhire malaikat sing roh kekuatan langit itu roh kelakuan bumi wis tau Gusti sepuro Gusti. Kelakuan kok ngono. Tekan sing hafid iki golek-golek Gusti. Lha iku akhire wa astaghfiruna liman benar. Dadi cara kowe dadi malaikat langit iku mesti pilihanmu delok mendhuwur kepen maca tasbih, delok mengisor kepen njalukno sepuro. Mulane nek ana wong salah kok maksudno iku nak iso. Piye-piye tradisine malaikat nek wong salah iku dijalukno sepuro. Nah iso. Nah iso ya isa-isa. Sebenarnya ngojo mateni yo minat lho. Ya iso sithik ya apa? Sithik engko syarat ngilangi udun apa? Cara iso nak mantel ora ngono iku udunen iki Mas. Syarat to. Tapi aja kriminal aja. Ya tadi malaikat sange apike seperti Mansur nak ndelok mendhuwur kepingine maca tasbih. Ngisor iku wong kok budine ngono.
Jalan sepura. Lah ora di Surabaya ning masjid maksud. Masjid kok masjid nek ana rapat terus rokok. Mbok mang. Masjid gone etika. Tapi apa disalahno nyatane ya rapat pengajian. Ora disalahno masjid kebal kebun. Lha iku pilihane malaikat. Wes wis dijalukno sepuro wis paling hukum paling aman. Ora usah takono hukume piye, ora ono hukume. Hukume dijalukno sepuro. Wes iku paling aman. Enak malaikat. Iku malaikat. Malaikat kan gak ora enak rokok, ora enak mangan. Dite tambah janggal kan ini. Belok kok dilebok. Maksudnya iku piye? Belok kok dilebok. Lho cara ngene lho Mas, cara dilebok terus dilek malah ra janggal. Mergo dilebokno kudune kan dilek. Lah iku wis dilebokno kok ketok. Bingung kan? Ini maksudnya itu piye? Lho, nak mangan karuan kan dilebokno ya dilek. Tapi malaikat itu wong apik, makhluk apik. Roh ngono ora komen terus dijalukno. Mulane kena ben dadi wong apik pokoke njalukno sepuro. Ana wa mafil ummati Muhammad wa marham umat Muhammad wa hum asli umat Muhammad wa fir li ummati Muhammad. Jadi hubungane kita be umat Nabi pokoke ndongakno. Ora usah kakek kecangkeman ngukumi. Apa gunane ngaji nek ora paham? Ora usah ngomong ngono. Apa gunane ngaji nek ora iso nglakoni? Ora usah ngomong ngono. Jalukno wae sepuro. Bocah kok kecangkeman. Ora tau ngaji malaikat lho. Lah aku wis kiai mboten nate Mas, kalau dipikiran ora. Wis mboten nate. Soale ora umat Nabi pikirane njaluk sepuro mboten nate. Kuwi kan wong waras dadi. Mas kan kula sering ngaji Quran. Hubungane malaikat mbek kita apike ngono ana wa astaghfiruna liman. Kaya opo? Mosok kene ngaji Quran ra adate malaikat ngono terus kepah-pah. Bisa ngamuk. Kok sesuai syariat Islam wong ora lem kowe pahpo ya ora syariat Islam. Pahpo ya ora syariat apa? Syariat Islam wa astaghfiruna liman. Delok hadis Nabi kena anjen wong Islam sing seneng Nabi nangis. Nabi ketika wafat badhe wafat. Wafat iku intaqala ila rafiqil a'la. Wafat iku pindah ning alam ar-rafiqil a'la. Karena Nabi itu hakikate tidak napa kapundhut. Hayati khairun lakum. Wa mamati ya khairun lakum. Wa fi riwayatin wa wafati khairun lakum. Aku nak urip iku ya apik. Mergo nunggu niku tuhaditsuna wa tuhaddatsu ankum. Aku nak ijek urip kowe iso kumpul aku, kowe iso ngaji hadis aku, iso jagongan. Mesti jagongan bakas ilmu lah. Nah aku wis gak ono dawuh. Ya apik. Mergo pas aku wis jejer pangeran. Aku nek jejer pangeran nak roh kowe apik aku seneng. Tak puji ning pangeran. Nah aku elek, aku kan parek pangeran tak jalukno sepuro. Lho wong kok apike ngono. Lho iku prilakune nabimu. Ora apa-apa. Kok iso dadi koyo kowe ngene iki. Maksudnya dong ya. Dong ya. Yo produk. Iki cara ra ketungan ngajak dadi. Ora mbok lire ora ngire kok tenan. Kasut tenan. Dadi nabi saking apike. Wis aja ngaku nak wis gak ono. Wis wafat cara bahasa lahir. Tak ulang lagi cara bahasa lahir wis wafat. Karena hakikate nabi itu napa? La yamut. Aku nak isra ono malah penak wong aku awor pangeran. Tu'radu a'malukum tu'radu ngamalem diketono ning aku. Mulane kowe iku sing duwe isin sithik. Kowe kelakuane didelok kanjeng Nabi. Dhewe semaan pas sedaro kok andang-andang iku Nabi ya perso. Rapat ning masjid terus mangan iku Nabi ya perso. Tapi Nabi gedhe nyatane acara pengajian. Deban balik sangoni pira kuwi Nabi ya perso. Wong ape nyangoni kiye ini kok diitung. Bareng ana sing usul 10 juta kakean. Ora apa-apa nyangoni kiye ini kok jawabe kakean. Kecangkeman. Lah sing usul akeh lha kowe urun yo ora lho. Wah. Sing usul akeh gak urun. Lha iku cara kira dijalukno sepuro Nabi tuntas. Rapat kok ngono, apa rapat kok. Ya Allah. Lah misale Mas sampean dadi kiye ini tersinggung. Ternyata sangu 3 juta itu dari sekian rapat. Kakean. Tapi kan Nabi wis jong nak aku wis ra ono, malah penak mergo aku awor pangeran. Malam diketokno ning aku.
Nak kowe apik, aku muji pangeran. Nak kowe elek tak jalukno sepuro. Ora kok nabi ngendikan, nak kowe elek aku tak koordinasi mbek malaikat-malaikat. Enggak ono. Jadi hubungannya nabi wong apik ku ambek kita semua itu hubungan jalukno sepuro. Ora apa-apa. Eling-eling, mboten fatwa ngamuk niku napa. Lho ayate karuan wa astaghfiruna liman fil ardi. Dadi hubungane malaikat ambek wong sing ngene-ngene iki, kelakuan ngene-ngene iki hubungane njalukno. Dan malaikat ora tau neliti ke ngaji ku hiburan. Ya dari bojo. Ngaji ku nganggur. Ora mikir ngono malaikat. Sok ketok ngaji. Ben, napa? Ben nek ketok delok kondur kok ngantuk anteng. Jadi ngitungnya orang ngantuk apa? Anteng. Capek, nyatanya apa? Anteng. Ya padahal tuh kan di kok dhuwur gak ketok. Malaikat ketok kok penting. Wah, anteng tenan. Sing mesti pirsa kan pangeran apa? Anteng. Apa ten mulane ngaji Quran kados kula minimal ke ngaji koyo aku lah ngerti lah. Paling enggak nak salah paham detail wastaghfiruna liman ternyata hubungannya malaikat ambek wong iku njalukno sepuro kok hubunganku miso iku piye sanate tok endi maksudnya terus kowe mikir apa ya hubungannya wong apik malaikat ambek wong iku njalukno sepuro aku kok miso iku sanatku tok Kok miso ora bisa sanate terus wa astaghfiruna. Yo kok dihafal ayat iki tok suwe wa astaghfiruna ora usah hafal kabeh kesuwen napa. Wa astaghfiruna liman. Dan itu diulang beberapa kali ning Quran. Nek sing tengene surat Ghafir apa? Alladzina yahmiluna al-arsha wa man hawlahu yusabbihuna bihamdi rabbihim wa yu'minuna bihi wa yastaghfiruna alladzina amanu. Jadi kabeh hubungan iku. Terus Kanjeng Nabi piyambak kena khitab wastaghfir li dzambika walil mu'minina. Iku nunjukno kabeh wong apik. Iku hubungane mbek wong liya nek iso njalukno sepuro. Mulane sus ora usah mikir salah wong liya. Wong dhewe salah mah kok mikir. Coba liman sakolahu apa uyubun apa nafsu. Apik-apike wong sing sibuk mbek EPD. Wong apem tok wis ngentekno wektu. Muga ditulis berjilid-jilid. Apa bakas ape wong? Wah anak-anak. Anak nganggur yo ngaji Jalalain. Sawi ora paham yo maca usul fikih. Ngok barengi mulai langsung tuku kitab usul fikih. Tak bojo masih kitab usul fikih. Atau lah. Go apa Mas Ben Alim kok Gus Ba. Wah, ngono arep ya. Bojomu sowan nang. Mergo APD bojo sing koyo. Yakin dobrokoan. Brokan tadi. Ya, semoga GR lah sempetnya urip hidup kok. Tiba. Sopo nang ngono Mas. Wah, paling iki bacaan tenan. Brokan. Oh, sopo nang di bojo koyo. Top wes. Wah, top. Barang ngono ngipi. Wa astaghfiruna jaluk sepura sapa malaikat liman maring wong fil ardi kang dalem bumi minal mukminin ala inna innallaha wal ghafurur. Dadi artine ngene malaikat wani jalono istighfar mergo banget roe wong Allah ya ghafur wae. Cara Allah sadidul iqab permanen malaikat ya ora wani jalukno sepura mergo trene Allah mbek wong dosa iku sadidul iqab. Dadi iki wis komplit mergo malaikat pirsa toh Allah ya ghafurur rahim wae. Dadi kombinasine iku pas. Paham ya? Jadi sadidul iqab butuh sebab. Tapi nak ghafure iku permanen. Jadi ana istilah Allah nyiksa butuh alasan. Tapi nak ghafuru gak butuh alasan. Iku maksudnya iku paham ya? Jadi nak Allah nak ambek wong salah. Ana sadidul iqab butuh alasan. Tapi nak ghafuru rahmati wa rahmati wasiat kulli syai. Tapi nak nyiksa misal iku butuh alasan. Dong ya? Jadi iku wong menusa wae menusa. Mbokmu lho mbokmu, ati mau menusa. Ngekek iman kowe ora salah alasan. Tapi nek ape beteti iku butuh alasan. Mergo nyolokan duwike. Lha menusa wae nek sing apik, iku nek ngekeki ora usah alasan, nak nyiksa alasan. Iku trimo.
Apa meneh? Allah. Dong. Ngono nek ora ngaji ora paham-paham. Dadi nganti malaikat iku njalukno sepurga roh trene Allah Ghafurur Rahim. Mulane terusane ayat ala innallaha wal ghafurur. Nek nek mantuk ora paham yakin. Ngaji. Ya tapi ento ya ora apa-apa ya ora masalah sih. Maksudnya ya semaan ya ngaji. Ojo semaan tok gak ngaji. Ojo semaan tok ora oleh. Jadi pancen Quran ketara nak jamek ya iki. Dadi bar wa astaghfiruna terusane ala innallaha wal ghafur. Wis pancen top. Wong ora balaghah Quran ya sing ngerti balaghah. Ya dadi nganti malaikat wani ge tindakan istighfar mergo ngerti trene Allah Ghafurur. Ya contoh ning donya ya Mas, misale karuan presiden ngamuk mbok bupati ngamuk kan kek rawani ngajakno permohonan maaf mbek wong sing diamuk kan. Berhubung trene memaafkan lagi wae. Lah padha malaikat ya padha. Berhubung roh trene Allah mbek wong ngono niku Ghafur, ndekne wani ngajakno istighfar. Paham nggih? Cara trene azab kan yo ora wani, mosok kebijakan pimpinan kan kabeh mesti ngono. Ayo iku ketok munasabahe wa astaghfiruna karo apa ala innallaha wal ghafur. Iku cara Jawa klop napa? Ya tapi ngajimu kudu nganti kaya aku ben roh klope ya astaghfiruna ala innallaha wal ghafur. Ora malah takok, kasiat to. Malah kok kasiat barang kasiat. Tapi ku sing payu. Sing to iki. Ala ilingo innawa satuna wa ya wa al-ghafuru dat sing akeh nyepurane li auliya maring propra kasih Allah ar-rahim ngangge welas timban auliya. Tapi li auliya bidimu dawuh Imam Suyuti aman aman. Oh ngoten ku Allah al-ghafurur. Tapi jari Imam Suyuti li auliya iku dawuh Imam Suyuti. Urusane Imam apa? Oh, tegene tetep maca Qur'ane liman fil ard wa ana fil ardi. Kowe maca Qur'ane ayate liman fil ard wa ana wes wakaf ya apa wakaf tanpa penjelasan tanpa apa penjelasan ya cocok ya rasa penjelasan li auliya ya jari Imam ana jare Quran pokoke liman wa ana waladina te wong akeh takhudhu kang ngalap sapa ladina ming dine sang liyane Allah misale ayil asnama ittakhudhu ala dadi mbok waca alasnama ya oleh mergo min dunihi mahale nasab dadi maf'ulin apa ittakhudhu nggih nah mbok waca alasnami nggih badal sange napa min dunihi auliya ing pira-pira kekasih kung ngene Allah te Allah iku hafizun dat sing jaga muhsin tegese sing ngitung alaihim ing atase wong akeh dijazia sapa manungsa apa wae ing wong akeh wa mandalan ora ana uta sira Muhammad alaihi ing atase wong akeh biwakilin kelan wong sing dienggo pasrah-pasrah. Misale tu hasil kang ngasih sira an matuba ing sing disuprim saking kufar. Ora usah mikir permintaan mereka, turuti jalukane ya aneh. Aneh-aneh. Wong api iman kok repote ra karuan. Langit bumi wis dadi dalil kudrahe Allah Subhanahu. Wong api iman ngene mataku geleman mbek kowe syarat iki miber. Miber tanteni ning isor. Bariku kowe balik dikawal dua malaikat. Terus maklumat nek kowe iku Rasulullah. Tuang kemuk ngono lho apa imane kok repote ra. Wong percaya kiai ngenteni dongane cospleng. Wong kiai ndongakno awake payu rabi kangen. Kondongan. Pak kondongano. Kepen wae do wedi. Kondongano. Ora usah ape percaya kiai ngenteni dongane apa cospleng. Ribet. Lha dhisik kan wong kafir-kafir kan aku gelem mati man mbek kowe tapi syaratnya ngene-ngene. Autar kofis sama. Isik walan minali rukuyika hatta tunzila alaina kitaban naqra. Engko nek bar komi bermati ku kowe dikawal malaikat terus malaikat maklumatno iki lho Muhammad tak kita wae waca. Ora usah mulan kita dadi kiai nek ana umat njaluk anane misal aku percaya kiai nek api anda wis ora usah turuti. Apik-apik wae mbane apik perintahe pangeran iki krana wong. Lho aku nuruti permintaan, kowe ku seneng tak ulang ujar rubat. Ora aku nuruti karepmu. Ujar rubat ya. Mergo mulai lha yo menghasilkan terus mulai iso praktek dhewe-dhewe. Kok api yo gobloke ra karuan roh halal haram, ora roh halal. Ujar rubat iku selingan apa? Ekstra. Lha iya masalah tak ulang ujar rubat kan ora roh halal haram. Roh kasiat iki kok iki.
Aku ya iso Mas mulang. Lah nek ya tak genti. Lha jarobat yo selingan apa? Selingan urip kan yo buta kepayor, buta. Ya kudu duwe-duwe lah, Pak. Aku ya tau sinau ya, mesti ditutup bakot juriba. Mergo darane jarobat sering dijajan. Iya, pantesan. Tapi kok ya ora roh halal. Haram. Ya ora roh cerita malaikat wa astaghfiruna liman. Jadi ya gak apa-apa wis tak ijazahno wis tampa-tampa. Tapi ya wae iku lho Mas ben seni ya Mas. Mosok kiai kok gak duwe donga. Misale tonggo kula minggat, bojo kula minggat dongane ben balik. Mosok kiai dhewe puter gulik apa? Puter gigak mantan dukun iki. Puter apa nih? Puter giling. Tahu deh. Mandi. Masuk dulu kan. Mandi separuh. Bocah kan gak mulai tuh. Separuh mandi tadi. Separuh mandi. Tapi aku torong Mas, mandi tenan aku tahu. Pas keselan itu. Dengan keselan. Ya orang mulai juga ada apa? Puter giling. Terus kepengen mulai. Nggih. Telur enggak anu. Ning gendok. Ya piye? Mosok foto gendok. Piye? Ning gendok. Bojone nek ora mulai. Mantan gue. Itu semantan dukun akan. Sangat mantan gue. Ya ora apa-apa ya. Gak usah tetep tafsir ya, iku gue selingan ya Mas. Ya tadi ijazah no. Aku tuh ijazah akal Mas kitab ngono. Sawangan kok kiai kan juga. Ya sawangane, mosok kiai jali donga muni ra duwe kon. Sawangan. Nah misale ra duwe aku ahli tafsir, jute ya ora ahli juga kan. Rewok ora nyuwuk. Alhamdulillah, lumayan dong iso guyu. Nggih, guyu ana pangeran. Wa anna wa athaka. Stop tenan pangeran. Stop pangeran. Wong do kasus ya. Utang akeh do ditanggal. Sing guyu. Ana wong utang ya kredit, bareng ono tanggal wedi dikandani mek kancan. Wong wedi pangeran, coba ditanggal. Jawabe lucu, Mas. Pangeran ku apian tanggal sing Angkat pakai tanggal bedine masalah ada urusan ambek pangeran. Apian apa? Tanggal wis masalah. Muhsin alaihim wa ma anta alaihim biwakil. Ya dadi ora oleh ke memaksakan nuruti karepe wong kafir. Tu hasil ma'ale karana te sira iku ilal bala kecuali mau nyampe napa. Wa kadzali kalan kaya mongkon-mongkon kabeh misla dalikal ikha awhina. Paring wahyu ingsun nilai maring sira Qur'anan ing Qur'an Arabian kang bangsa Arab. Ditung sira sebagai ngekei peringatan sira tu khawifat sing ngekei peringatan sira utawa medekno sira umal qura. Mesti medekno nek mereka melanggar umal qura ing induke pira-pira desa waman lan wong haulaha kang seputar umal qura. Ahla Makkah tasige penduduk Mekah wa sairon nas lan sekirine manusa. Mergo wong roh kabeh secara geografis pancen Ka'bah iku surratul ardi napa dadi pusere napa bu bumi. Dadi istilah donya Ka'bah riyen. Mergo Ka'bah umal qura. Watung kira lan kaya peringatan sira annasa ing manusa yaumul jami ing dinane dikumpulno. Dina dikumpulno yaumul kiamat tegese dina kiamat. Tujma kang den kumpulno fihi ing dalem yaumil kiamah sapa al-khalaiqu pira-pira makhluk. La raiba kang ora ana kemaman mujud sakka tegese ora ana kemaman mujud fihi fi yaumil jami. Fihi ing dalem yaumil jami. Wong mesti sepakat secara keilmuan bumi iku ya mesti rusak. Nah rusak iku kita darani kiamat. Karena sing ahli materialistik ya ngerti apapun hebatnya materi tetap suatu saat rusak. Mulane kiamat itu tetap la raiba fihi. Baik kue atas nama iman atau atas nama keilmuan. Farikun tes kelompok minum sange wong akeh fil jannati dalam swarga wa farikun tes kelompok sing liya ku fisair ing dalam neraka jahanam ayen nari tegese dalam neraka. Walau sa'amma mengersakno sapa Allah wala ja'ala kene gawe sapa wa ta'ala kum wong akeh dikai umatan ing umat wahidatan kang siji. Ala dine tegese ngatasi agama wahidin kang siji wa Islam.
Wala yudkhilu may yasha'u fi rahmati wa zalimuna ma lahum min wali wala nasir. Walakin yudkhilu tapi ning lebokno sapa wa ta'ala man ing wong yasha'u kang ngersakno sapa ing man fi rahmati ing rahmati Allah. Lan iki sing hakul yakin kowe Islam iku berarti termasuk wong sing yudkhilu may yasha' fi rahmati. Wa zalimuna te wong zalim kafirun. Iku malahum iku ora ana kedhe zalimun min waliyin utawi kekasih wala nasiran wong sing wong zalim wong kafir iku gak di wali gak di nasir ya tau kang sono lak sapa nasir anhum saking adzalimin ala dzaba ing siksa amit takhudu balik malang alap sapa ngake min dini sang liyane Allah ilas nami sing alap ing berhala ta ilas nampa sing alap ing berhala aulia ing berhala kekasih wong kekasih hakikat iku Allah kok malah ngangkat liyane Allah dadi kekasih iku wong ngawur amute amku mongko te ati terputus bimana bal kang maknane Allah tikang intikal krana mindah bahasan wal hamzatu te hamzah ul ingkari krana ingkar elesa tegese ora ana sapa al muttakhadun niku auliya iku layak dianggap dadi kekasih mestine fawahu wal wali nek ngalap kekasih kok makhluke dhewe mati sing mbok gawe tetanggenan suatu saat lara kadang stroke kadang mati kadang kecelakaan kadang protol lha wong ngono kok mbok anggap iktimat padha-padha iktimat ya zat sing abadi niku rupane Allah Subhanahu wa taala fa wa mongko te Allah wa ya Allah al wali iku zat sing hakikate wali ayen nasiru tegese kang nulungi lil mukminin maring boro-boro mukmin wal fa'u tafa'u li mujarradil atfi monggo ataf mesti wa ataf iku yo go ataf ae Imam Suyuti iki mikir kowe maksudnya nek fa wal wali lho Allah dadi wali kok ngenteni ngono ya maksudnya kuwatir kowe cangkem elek berarti Allah dadi wali ngenteni ngene ya ora ya monggo ataf-atafan ae ora usah mbok anggap peristiwane kudu urut ngono bocah kok ngono kadhanan empuk angel maksudnya wa Allah taala iku yuhi iku nguripna sapa wa al mauta wong sing wis mati wa Allah iku ala kulli shay'in qadirun dat sing kuwasa wa mau te apa wae ikhtilaf tunggang sulaya sira kabeh mal kufar sertane wong kafir fihi ing dalem amin saen sange apa wae hal-hal yang kamu berdebat mbek wong kafir wong ateis wong apa wae minat dini sange babagan agama wa irihi lan yanidin iku fahukmuhu mongko te hukume ma iku mardudun den balano ila wa fahukmuhu iku ila wa kowe nak debat mbek wong kafir wong dolim wong fasik ora usah kepengin menang ya ora usah kepengin diakoni sampean kabeh baleni Allah taala nah ketika baleni Allah sing menang mesti kowe mergo kowe iku hak melane fahukmuhu ila wa ora usah kepengin menang ning donya ora usah kepengin diakoni sementing nek ning akhirat buktekno nek mlebu swarga aja wis debat mek wong liya jebule kek mlebu wis rusak ya dadi kowe nek ning donya ora usah menang-menang misale sengketa tanah kira usah kepengin menang buktekno nek kowe sing ora kena hisab jebule sing kena hisab kowe sini apa sini dadi nek khilaf ya fahukmuhu dadi beda fahukmuhu mardudun tin balon ila wa yaumil qiyamah yafsilu misah sapa Allah nggih keputusan sapa ben aku mantarane sira kabeh kul ngucap sira Muhammad lagu maring wong akeh zalikum wa suwanyen Allah mbek Kanjeng Nabi cek suwayange Muhammad nek ngalami konflik sosial konflik macam-macam kandhani wong-wong wis ta aku iku nabi gak mikir apa-apa minta pikir zalikum wa rabbi kowe nuhano berhala cek nuhano apa wae sak karep-karep tapi aku maklumatno ning kowe ngertekno kowe nak keyakinanku iku zalikum wa rabbi alaihi tawakkaltu wa ilaihi uni dadi sepenake dadi wong Islam lha iki kamu bojomu ora percaya kowe iku iso mapan wis adik tak kandhani aku iku wong sing tawakal ambek Allah beres zalikum ta mengkono-kono kabeh sing iso nglakoni yuhil mauta sing ala kulli syai'in qadir. Dadi dalikum ta mengkono kabeh sing saged napa yuhil mauta nggih ala kulli syai'in qadir kabeh iku Allahu iku namung Allah taala Rabbi ya pangeran ingsun. Ali ing atase Allah tawakal ingsun. Nek nek dadi kiai tenan dadi wali tenan sangger sumpah di masalah sebab dzalikum wa rabbi alaihi tawakkaltu wa ilaihi wali kok mikir teori kalau saya begini nanti gini kalau Indonesia di presiden ini jadi ini memangnya sing ngatur dunya pangeran sing ngatur kalau saya ngiyai model gini efeknya begini kalau begini wali kok mikir gak ngangkat to wis kabeh ku pangeran kaya kula nganti niki buta nerangno mergo seneng pangeran ora perkara ben pahamno kuwi ora demen kecewa aku nerangno saking senengku ning pangeran terus muji-muji pangeran wis ngono tok ada kepengen terus gue nak bar tak terangno paham baru ku dadi wong apik yang lebih baik waduh kita kok rada moal
Jadi aku asik mergo nyifati Allah. Yang wong nyifati mobil Alphard ya kadang asik, nyifati rokok wae kadang nyifati kopi lho sing regane 5.000 wae asik. Ya bareng nyifati pangeran wae ambek angkot. Amit nak dibilang mendalik ya. Wong nak wali tenan, nak seneng pangeran tenan fasihan idza maka fi dzikri rabbih. Imam Syafi'i nak ngelemah li ngono tok. Jadi Imam Syafi'i Quran wali ku gampang. Fasihan idza maka fi dzikri rabbih. Wong ku fasih cakap nak muji pangeran. Wa fi masiwahu kana finnasi aja. Jak bakas duwe UP. Jak bakas pangkat iku pelo. Wali. Jadi ukuran wali ku gampang. Wali kok mikir, ini kalau misal presiden ini akibatnya ini, kalau menterinya ini akibatnya ini, kalau bupatinya ini akibatnya. Wali kok usah mikir itu aja kok pengen. Mbok sadunya apik kabeh apik nang sakno kiamat ya kiamat. Lha iya kan yang hadis law anna awalakum wa akhirakum wa insakum wa jin ala atqaqal bi rajulin waqt takwa kabeh jare pangeran yo gak ngefek nang aku. Lacut kabeh yo gak ngefek. Terus kali-kali nganggo makom hakikat sing ngadepi donya ruwet wis dihakikatno kok ruwet nganggo syariat ruwet yo hakikat. Oh, saya teman-teman tepak wali karo tepak ubeng. Kemungkinannya loro ya Mas. Tepak ya wali. Akeh apa? Akeh meline tak akeh bengi. Sudah ya. Lah ruwet ya, dunia seruwet wis wae dzalikum wau. Alaihi tawakkaltu wa ilaihi. Maksud kula ya dunia iki butuh aturan, ya sudahlah. Kowe milih presiden, milih bupati, gubernur sesuai nuranimu, tapi tetap kowe iku pasrah pangeran. Kabeh iku apa? Bojo yo ngono syariat. Syariat itu bojo syaratnya wedok. Ya syarat pokok. Wis ora usah syaratnya neriman. Ayo. Neriman yo kere. Jare Mbah Mun ki kowe bojo neriman, kere selawase. Lah rai-rai pengangguran bojone neriman. Kere tenan. Oh kere tenan. Pokoke syaratnya rabi wedok. Wis ora ono nek syarat sae zaujah wedok neriman ayu hafidh ora ono aneh-aneh ku ono syaratnya fikih syarat sah iku kudu neriman nurut sing lanang gak ono kan pokoke wedok napa zaujah sing lanang mukmin ya mukminah ae kan gampang ya ora ono syarate sing shalihah ora ono aneh-aneh Ade bojo tenan. Ora ngono Mas, selain rati bojo nak syaratnya diwalik kowe ya repot. Syarat saya jadi jauh itu kudu sholihan. Kan yo berat to? Berat. Ya ora usah syarat wis biasa. Semoga ngerti fikih saya. Semua syaratnya sing umum-umum ae. Sabar payu. Ya Pak, sing umum kok nek fikih lho. Ya oke nek kakuati donya, lho donya ku kan critane Nabi ku debat wae wong macem-macem, dikandani pangeran sing nemat, zalikum wa kandani wong-wong. Sing tak cekeli iku pangeran. Jadi dunya ruwete kaya apa ya ora ruwet. Kaya kowe ape mati ki ora usah ruwet. Zaman kowe urip sing ngatur nafasmu ya pangeran ora donya, ya ora oksigen. Kowe roh zaman urip carane detak jantung kan ya ora roh. Kowe roh carane ngatur paru-paru kan ya ora roh. Mau kowe urip terus pahpoh. Pokrol. Tapi nyatane pas kowe pokrol lho mestine nek kowe sing ngatur, kowe ora kebromong Mas. Ngatur sistem paru-paru, mbok cek. Sistem jantung. Lho nyatane 3 jam melepuk ning warung. Suwengi malah. Artinya Anda juga ada ikut ngatur kehidupan. Kowe ya pahpoh rokokan, dangak-dangak, melepuk. Ngerasani wong kadang malah perhasutan sing terlebagakan. Artinya zaman kowe urip kowe ya ora ngatur uripmu. Artinya nek kowe nek ngurip ra iso ngatur uripmu sing ngatur Allah. Engko nek wis mati sing ngatur ya padha. Kok susah ya apa mati ya biasa wae. Tetep sing ngatur Allah. Iku jenenge salati wa nusuki wa mahyaya wa mati lillah. Ora kowe nek ning donya ku pahpoh. Kaya-kaya kowe sing ngatur kehidupan. Akhire nek mati bingung terus piye nak mati. Ora dhewean ning kuburan. Piye karepe? Tak kok eleke ngono. Sombongan perencana. Dadi gara-gara kene rencana akhire kowe aku nak rabi om melarat kan padha melarate berarti tambah nemen.
Nek rabi wong sugih iso numpang urip. Iku akal, kok prakteke ya ora. Akhire rabi wong sugih dienggo bal-balan. Rabi wong melarat tambah. Mergo percaya Teo. Ya ora usah ngono, nek diterus nang sugih kebodhon wis rabi wae. So angkol dienggo buruh anggape timbang kerjane wong ya nduk kerjane. Dinikmati wae. Berdamai. Ya berdamai mek fakta to. Wes pokoke urip ambek pangeran wis ora makom hakim apa lillah sumadharum fi khodihim. Pokoke kabeh Allah. Liyane ku teori barno jare pangeran zarhum bar. Teman-teman, lah ya kira kakuati dunya iku nganggo ilmu hakikat. Kemungkinane loro nak ra wali ya. Loro Pak. Ya kemungkinane loro nak ra wali ya. Bang ora ana terjemahan. Ya enak toh di pangeran. Ya seneng toh di pangeran. Soale zalikum wa rabbi alaihi tawakkaltu wa ilaihi. Zalikum te mongkon-mongkon kabeh sing iso ngatur kehidupan, ngatur kematian sing ala kulli syai'in qadir iku namung Allah rabbi pangeran ingsun. Ali ngatasi Allah sarasan tawakkaltu wa wakal sapa ingsun wa ilaihi lan maring Allah sarasan unibu bali sapa ingsun arsi ubali. Fatirus samawati wal ardh. Utai apa iku kang ngatur pira-pira langit wal ardh lan bumi. Mubdi rofa apa nasabmu? Rofa ya? Fatirus samawati. Berarti mubdi uhuma. Mari kadung ngerti nahwu Mas, dadi ribet. Jadi diawur ya ora apa-apa. Mubdi uhuma tegese kang gawe sama lan ardh. Jala gawe sapa wa ta'ala lakum ing sira kabeh lakum krana sira kabeh anfusikum azwajan. Dadi Allah iku ngerti nek kowe wis syahwat seneng ambabon digekno bojo. Itu sapian ta apa? Mulane digawe lakum apa? Lakum. Allah ngerti seleramu iku. Betul. Terus digaweno gampang. Berhubung ke dapur digekno sing cerewet terus pokoke. Haitsu ja'ala haitsu khalaqa sekarane gawe sapa taala hawa ing hawa min dali adam saking igane napa adam wa minal an'ami azwajan. Nah sing buta kawin ora kowe tok. Masuk wedhus sapi ya buta. Ben mane akeh bagabek kawin ya rontok. Sing buta azwajan ora manusa tok. Sapi ya buta. Lah Allah iku ya pangerane manusa ya pangerane sapi. Mulane ya sapi ya digawekno pasangan. Mana orientasimu pasangan berarti. Wa minal an'ami lan apa gawe an'am yo gawe azwajan dukuron lanang lan wedok ya terus gawe sapa taala kum sira kabeh bil mujamah lan titik sitok yakhluqukum. Terus gawe sapa taala kum sira kabeh fihi ing dalem ja'lil mazkur. Niki rujuk candang. Lan bener Pak Karim. Ad-dhamir fi rujuk ora mesti balik ning Arab, kadang balik ning mafhum iki. Fihi ing dalem ja'lil mazkur. Dadi maksudnya kak kuwate bagi rujuk. Fihi ing dalem azwaj. Kok ora fiha wong azwaj ku jamak kok fihi. Akhire fihi ing dalem ja'lil mazkur. Rujuk kan maksudnya kak kuwate. Dadi Allah iku ngerti nek kowe seneng wedokan, seneng pasangan, yo digawekno bojo. Ora digawekno demenan, digawekno bojo. Ya, gak ada bojo. Bojoku ya sing liwat neka, liwat gelem, liwat macam-macam. Betul. Tapi sing buta bojoku ora kowe tok. Mulane nek bangga mek bojo ya sadar sing buta pasangan ya an'am bareng. An'am manane apa? Sapi wedhus. Lah terus Allah ngatur populasi, iku yadraukum fi. Populasine manusa ben alam bergantung sistem perjodohan. Lah terus dihi terus rujuke ning ndi? Imam Suyuti ngerti nek Siti Maksud iku sistem perjodohan. Akhire fi dirujukna fil ja'lil mazkur. Dadi itu gak kuat. Penak dipek menangi dhewe. Nek Ki Jawa terus diarani Kiai Mazkur mergo gak kuat. Ngene mazkur, wae mazkur. Iki kok men mazkur. Lah ngerdomir balik ning ke mazkur sing wis disebut. Mosok domir balik memburi kan gak. Sing balik sing wis kliwat. Oh, no Imam Suyuti. Hiburan ini menawa ini hiburan. Kok repot. Dene pas ngarangan 40 dina, Mas. 30 juz sekarang 40 dina. Mulane wis repot. Fijaril mazkur. Paling percaya. Oh, sampeyan sing ana sing alim sing iso maca kitab. Wis yakin dene suatu saat ana wong alim sing iso maca kitab.
ben terus. Ya ben terus. Harus maca kuwi terus Imam Suti gagal. Rusak kabeh. Fihi fil jalil mahkum. Oh, rujuk ngono. Allah iku ngembangno makhluk, gawe populasine makhluk iku fihi ing dalam sistem perkawinan atau perjodohan. Fil jali ing dalam mesti perjodohan. Fil jali ing dalam penciptaan mazkur kan disebut ayuk sirukum tu sing akeh sapa taala kum sira kabeh bisa babi iklan sebab jali perjodohan mau bitawalu di mergo sebab saling lahir no. Wa dhamiru te dhamiru anasi ke pira-pira manusa wal anam lho kandhani ning bab kawin niku anam diatafno ning anasi paham ya eling-eling apa ning bab perjodohan lanang wedok iku anam ku diatafno ning iya, dan orientasimu iku ya sak terus mbok ora usah terus. Padahal te dhewe ora asmane kok taklifun niku ditaklif iku kelawan menangno. Maksudnya menangno iku normale an'am ya dijamakno muannas atau paling gak dijamakno jamak mudzakkar salim. Mergo jamak mudzakkar salim kanggo akil, kanggo napa? Akil. Wis an'am delokno iku wis ben dike gampang cara pengenan taklif ku cara Jawa digawe apa? Gampang ngene kok repot. Taklif ku digawe ana sing menang wis digawe gampang. Ala sarana iku kami sepadane Allah sapa seun perkara wae. Al-kafu te kafu zaitun tambahan ana ukuran satwa taala kula mistarana sing madani mujud lan maring Allah. Bahwa hal te Allah gak sami dan sing mijangan imam marang perkara yukalu kang den ucapno apa mah. Terus al-basiru kang mirsani lima marang perkara falu kang den lakoni apa mah. Lahu tetap ketia wa ta'ala maqalidu samawati utai kendaline pira-pira ing ardi. Dadi kiamat kapan ya terserah Allah, Indonesia makmur ya terserah Allah, kowe payu rabi ya terserah Allah, kowe diusir bojo kapan ya terserah Allah, karek ngeteni tanggale terus kok bojomu tambah mesra ya terserah Allah. Wis tampa wae napa? Tampa wae. Jadi anggere diamuk terus beranggapnya pelatihan sabar. Anggapnya training pelatihan sabar. Nak mesra terus anggapnya lagi latihan sinetron. Wong cangine diundang yang ngono ora latihan. Brewok kere terus diundang. Yang diundang yang. Anggapnya bojomu lagi meran apa? Nek brewok iki. Brewok kere. Munik maksudnya ora liyane. Ketok diundang yang. Nggih. Iki bojone nang undang yang, Mas. Kale nang dina ngantranya tore. Ora maknane sayang ngene lho, Mas. Sayang kok aku entuk kowe. Sayangku nak cara basa Jawa kan Allah menyayangkan apa? Iya, sayang. Apa? Getun. Sayang seneng. Masa? Iya ya, masa ini. Jangan. Bisa ya saya ngadep. Ning ngarep wong akeh lho? Nggih. Awe macam ya, Mas. Seneng apa nih? Pokoknya kabeh iku kendaline lahu maqalidus. Lan anggere pas kawin khutbahine kabeh. Wala istamu isnani wala tarikon illa fi qadari wa kita bimenawa ikut sabak. Dadi wong kawin iki dikandani mbek sing maca khutbah. Ke payu rabi ora krana kowe to pancen ya kodok. Nah kapan-kapan pegatan ya kodok. Ya wis siap-siap wae. Kan wala istamu wala tarikoni. Kumpul ya kodok kodar kok suatu saat pegatan ya kodok. Ya wis pokoke wong Islam ku penak sesuai lagu maqalidu samawati wal mafatihu khazaini ma tegese kuncine pira-pira napa khazanah iku bocor bahasa Indonesia gudang apa gedung
Khozain itu gudang gede, pokoknya cadangan itu. Jadi rezeki sing dikekno kowe saiki ning donya iku mau 1%. Pangeran sing cadangan 99%. Lah 1% sing turune dibagi wong sak donya. Iku siji ana wong doangak-dangak ning warung, siji ana wong. Padahal wis bahagia Mas, pahpoe lho. Bolot rokok koyo donya suweke. Lho niku ngamati politik Jakarta. Kodang saiki ning Indonesia iku kodang ning desa ya ning pojok, rokok ngisor wit. Ya diutang duwene rokok apa saler. Ngamati wong Indonesia. Top tenan iki. Ngene ku nak profesor doktor kan wajar ngamati. Ora yo SD ra tamat iki. Ono batasane fenomena. Ini ada apa Indonesia kok begini? Ya cari ono kowe iku ya. Iku pangeran. Lah iku Mas ya mau ya tak dul. Pangeran rahmate iku 100. Sing diturunno sitok. Nah, cadangane jek 100. Lah sitok iku ya dibagi wong sak. Mantap muni. Gelare apa ya muni kowe? Muni bewok. Lah sitok sing dibagi sak donya iku termasuk ngendikane Nabi famin dalika, termasuk iku kewan. Iku apa jenenge tarfa'ud dabah hafiroha khasyata ayat anyato awalada. Kaji Nabi nak nang rahmati pangeran sampai pinter ya. Dadi termasuk 100 ya Mas. Kalong sitok dibagi wong sak donya sing papoh termasuk. Terus termasuk kewan ora gak diakal. Iku ngangkat sikile wedi nak nginjek. Dadi sistem perkewanan sing sayang anak. Lulu wae warani golek rezeki ngalor gitu, diwangi nyolong gedang demi apa? Anak yo ora takok gedang kok sapa. Salah ora takok. Wah kira takok halal haram ya koyo. Cemune kowe ora. Tapi apapun iku ngono, dadi sitok dibagi sak donya termasuk alam perkewanan. Iku Nabi nak nyontohno iku apa? Kewan misalnya gajah ngangkat apa? Sikile. Dari kita ya anak. Tidak. Misalnya gajah terus alami Mas anake kijek pisan ya tuntas. Koyo apa? Rahmat saiki mung sitok. Lah kowe nek wis mati, mlebu swarga disempurna. Polam koyo apa? sedaran. Kere pola ngene. Rahmat sitok dibagi sak donya wae. Pola ngene. Mas. Numpak mobil kocone dibuka sikute metu kaya donya. Nak cara bapak wong desa iku cek seneng. Cara Mbah Mun lah. Kene iki kiai gedhe di mobil apik. Sik seneng wong desa duwe numpang. Numpang sikute metu. Ngalang-alangi sing duwe. Ambek rokok. Malah mesti oke. Ndak ada kancane sing ngetep. Sowane guys gak karuan. Gaya iku ngalang-alangi sing ambek menteri bagian iki. Bagiane lho. Wes top masyaallah. Lah iku mau berebut satu rahmat. Koyo apa rahmate Allah. Wes top tenan pangeran. Wa rahmati wasi'at. Lan iku yakin ae sama namane dunya wis sama. Wa ma'allah wa billah wa fillah. Yes, makome wis gitu. Gelem ra gelem. Ya kemungkinane loro mau nak wali. Maka wali Bang artine piye ra. Lalu tetep kedhi wa ta'ala makali di samawati te kendaline pira-pira langit wal ardi lan bumi. Mafatihu khazaini matekse kuncine pira-pira apa? Apa? Cadangan atau gudang? Gudang maknane cadangan. Cadangan iki wong darani gudang. Mereka nak di mana cadangan itu pas. Mereka memang yang 99 itu dicadangkan. Lah anak kowe kan gak menawa di gudang dijupuk-jupuk iku ora gudang. Gudang kok amen dijupuk. Wah iku jenenge urung gudang. Pantese gudang simpenan lali gudang kok amen dijupuk iku jenenge aktif ora apa. Bocah ora jare aku dhewe simpenan. Jupule eling amen diganggu. Di simpenan lali nganti karete iku bekas iku macem simpenan kok mentigu.
Mafatihu khazaini mate kese kuncine pira-pira simpenane samawat lan arat atau gudange sang arat minal matori sing udan misale wan nabati lan tanduran wa hiriman lan yane mator lan apa. Yap sutu gelar sapa wa taala rizqa ing rezeki wasi tegese jebar sapa wa ing rezeki. Liman maring wong ya sawo kang kesana sapa ing man. Dadi ora iso wong sugih perkara kerja keras ya ora iso. Pokoke ukurane limai. Ya ono wong kerja terus nek bampun nyontokno. Lah wong mano lak kangelan-kangelane wong ora sugih. Penyanyi mau joget iso sugih. Lah nek misale kerja sugih berdasar kerja keras mestine paling sugih iku wong macul ambek wong mano. Just. Mergo ya limai. Sing profesor teori Mas keweselan Mas. Kadang kerja ning pabrike wong sing duwe pabrik ora tamat SD. Lho kiai modal Mas, kiai walim kerja ning yayasan, sing yayasan ora tau modal. Lah kiai ini kadang dipecat wong macam. Ya kudu rido ngajen pangeran sing kersane. Lah padha-padha hafid kan wae Mas. Wong sugih nggih padha hafid. Nyewa hafid kon dadi guru. Nak berkenan ya terus, nak ora ya zaman akhir wis. Wong sugih nggih masjid, ora tau mondok. Ngangkat kowe dadi imam. Terserah dek nek. Jumat iki muncul, Jumat ngarep wis gak muncul. Ya mau hanya ukuran 5 iya. Ben terserah pangeran. Seribet. Ya tapi kayak kudu rido, tapi kayak aja perkara apa-apa mau kula Gusti mboten ndelok piyambake sing pecat kula ndelok jenengan. Mboten penting donya iku. Gagal. Terus papa ngono ambek mulai gawa tas. Boyong. Kenapa Mas kok mulai wis dipet? Ngono kabeh ya saiki. Kadang profesor peneliti ahli apa buruh ning satu PT tertentu sing duwe kadang ra tamat SD. Wong alim kiai, kerja ning yayasan sing duwe ra tau mondok. Ya men dievaluasi. Gak cocok ya Gak cocok pecah. Zaman akhir wis. Lan dari Bambun zaman akhir aku menangi kiai kok ono SK-ne. Aku ora ono kiai kok ono. Piye? Es nek mati iki ya kersane Allah. Fenomena iki ya kersane. Itu sakti gede ora kok wis donya wis rusak biasa. Asal pangerane cek Allah tenang kok. Dan selawase pangerane ya Allah wis tenang. Wa idzalikum wa rabbi alaihi tawakkaltu wa ilaihi. Mula sering dijak susah kiai iki. Dulu kok rusak ngene-ngene rusak tenan nek pangerane gak Allah. Asal pangerane cek Allah tenang. Lah pangerane Allah terus aman wong Allah Rahman Rahim. Repot mikir ruwet-ruwet lha opo. Ya setuju ya pokoke kayak gampang ya. Ini gampang Gus. Yang setuju jebarno sapa waris kaya rezeki wasiu te jebarno sapa kaya rezeki liman maring wong ya sak ukurane 5 imtihanan mergo ngeke ujian. Wayaktir lan ngrepekno sapa Allah taala. Nah iki wis di pengalaman to sing iki wayaktir. Ya pengalaman kan sepanjang to sing apa? Wayaktir wis SK resmi. Saiki melarat resmi Mas iku. Kan sing to BLT kudu resmi. Kudu. Ono ya. Padha paham. Balik. Ayo do iku tese ngrupekna sapa wa ing apa rezeki dirupekna liman maring wong ya sak kang ngersakno sapa wa ing man. Ya dilaan mergo uji. Dadi sugih ya ujian, marat ya ujian. Jadi wong mati kelaparan yo akeh, wong mati sugih terus tabrakan yo akeh. Ora mesti kabeh donya ora mesti. Marat dadi ana sumpah sugih polah ya akhire sumpah. Dadi kabeh iku imtihanan ibtila. Mesti nek mati wae. Tapi piye mati rasa cara Jawa, cara bapak urip nek wis suwe iku mati. Tapi ya akhir donya apa teori ini piye? Wong aku ngiyayane ya ono ora ono perkembangan sing ngene-ngene donya. Ya nancet kan roh susah orang sing ngene-ngene pola-pola wis. Iya sing ngene-ngene biasa-biasa. Pokoke ngaji Qur'ane wa annahu adhaka. Wis yakin suwai kulillah madarhum fi khawdihim. Semua nganggo ilmu-ilmu hakikat. Mulane nek wong tasawuf itu dikritik ambek wong-wong alim. Innama yastauhisul ubbat wal zuhad.
min kulli syai'in li ghaibatim anillah fi kulli syai'in. Falau syahidu fi kulli syai'in mastawkhasu min kulli syai'in. Jare wong arif billah. Wong zuhud itu mah kumpul dunya. Kodene nak roh dunya ora pati roh pangeran. Ndak aku arif jare sing aran iki. Roh apa wae langsung eling. Pangeran. Mulane ora tau istikhas min kulli syai'in. Wes makope sudah dise bebo tok nak. Tenang ya Mas. Tenang. Makome wis gayane wis koyo Al Arif oh billah. Gayane lho ora faktane lho. Gayane. Penting ya. Nah, ra iso persis ya penting gaya. Penting gaya. Penting ya mantul. Wong isane gaya kok. Inna usatana wa ta'ala fi kulli syai'in wa alimun tasmi pirsa. Alhamdulillah telah kita simak bersama kajian beliau. Semoga bermanfaat dan barokah. Amin. Terus dukung channel ini dengan subscribe, like, dan share. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.